Nagarian, kebelet, cengkir gading kebelet, terus sekar sari. Nggih, pokoke jam 11 mantun iki dipun lanjutaken kali wayang kulit nggih. Ayo monggo. Oh ya. Nyanyi dewe dah. Hah? Yo ngelanjutno kebelet. Doa wis mulai ya, kebelet aja. Oh, kebelet sik. Selak kudu mulai. Sugeng rawuh Kang Mas. Gondol gandul sik terus cengkir gading. Dong. Hei. Gandul.
Abang ijone prapatan opo Iku ijane sekopan putih-putih kuburan opo Iku ijane pocongan abang-abang ora kutalan opo Iku ijane rambutan kandal-kandal ora sakit opo Iku ijane kentongan kandal-kandal brono menge jane iya Kandang-kandung macen iklan yo masuk ana nira ana tumpah kandal-kandal nemplek kopi kuwi anti-anti kandang-kandung sing mbok kembang apa mas iku konti ya cengkir gadang Terakhir, saya ada aku. sari Ya ya. Tatanan naik. Baik. Kita antur ya. Ayo tantur cak gak kalem. Oraja. Yo podo macul garap sawah pingin subur. Yo podo kumpul ojo waga bareng lantur. Pekarangan yegalan uga nang sawah iku yen kepanenan nganggo pangan lah kurang-kurang.
terakhir nggih Sekarsari nggih, terakhir nggih. Nggih pun terakhir mantun iki nggih. Dipun lajengaken wayang kulit monggo. Ayo Sekarsari. Ayo Mas Sekarsari didi. Kaya ini rasane ora duwe kaya wayang gawe lakon tak suwi kanthi selawe tak tunggu papat kali terekul tak pikiri tak melok duwe alung meliwat kota putih matur suwun Bapak Lurah terakhir nggih. Terima kasih Bapak Para Lurah. ditutup oleh Bapak Lurah. Matur sembah nuwun. Kalau wae kita melatarakan campur sari kali tering remu krida budaya para kadang pelotilo matur sembah nuwun Java iki Java ingkang dipeteraken iki matur sembah nuwun ugi streaming Wijaya Kusuma Cak Soleh channel para kadang pelotilo khususipun warga Jumput
kula aturaken mengisaraken mirengaken mirsani wayang kulit semalam suntuk bersama Ki Dalang Seno Aji Sabdo Trito Sugeng Mirsani.